Permisi, kali sinten iki? Mas Victor. Saking pundi? Saking deket. Deket. Keluhane napa, Mas? Bar kecelakaan. Kecelakaan. Sing dikeluhkan sakit napa nih? Tangane. Tangan pundi? Niki. Sing Lho. niki. Benggol iki. Nggih niki lho. Apo niki lho. Kaya aneh. Pergeseran tulang. Muga-muga geser gak sampai patah. Amin. Terus selain itu, di mana sing sakit, Mas? Nggih. Niki berat-berat mawon niki. Iku bareng iku pundak iki. Nggih. Pundake mboten semrep. Duh, dari bae masa Allah. Kero. Kero sampean. Kero ya. Aku wis ketok mang. Coba iki keluarne sakit tangan. Sampean walik, Mas. Diwalik. Mboten saged. Coba diwalik. Mboten saged. Muter sakit. Mboten saged. Diangkat. Diangkat saged. Sakit. Saged. Berarti ngene pergelangan niku nggih sing sakit. Nggih, pergelangan niki. Abon iki. Medosol iki. Ya mugi-mugi Mas Victor terapi termriki diparingi jodoh sehat kali Allah Subhanahu wa taala. Amin. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. Pun Mas terapin pun mantun jenengan lega. Sakniki dos pundi Mas? Rasane tangane mang pas tak sebelum tak terapi kan sakit nggih. Nggih. Terus sakniki dos pundi? Coba. Pun mendingan punan. Mendingan. Nggih. Mang diangkat kan abot. Coba saiki diangkat Mas. Angkat. Ya apa Mas rasane? Nggih, satu enteng. Enteng. Ora kayak mang nggih. Nggih. Terus mang kan diwalik gak iso blas nggih. Nggih. Terus saiki coba diwalik, Mas. Alhamdulillah. Nah, iku mang kok iso kejadian ngono ku mang piye, Mas? Tibae sampean terus tulangi sampean ku piye? Niki awalnya patah, mau jatuh terus tangannya muni klek.
Oh, berarti patah mang. Berarti sampeyan wis krasa mang. Pun terus mantun ngono goleng-goleng sekailing maneh. Kaling blas. Sekailing blas. Alhamdulillah Mas diparingi belai selamat sehan, belai ringan. Ya ini memang patah satu. Alhamdulillah patah ringan. Satu tulang. Ya mungkin kemauan Mas Victor cepat diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih, sampun matur suwun.